masa ibu tindondang-dang. Gak boleh bilang Ndondong. boleh dibuka. Kowe nak izin lagi teko. TO. Cuman lagi kurang rapat dari balai desa gitu pemirsa. Tidak lama pada sek ditelepon Mbak Indah. Mbok ning ndi ya? Ajak ning balai desa. Acara apa? Rapat. Iki antar iki lho pemirsa. Matur nuwun ya Mbak Indah, Mas Dimas. Wedang ronde iki. Walah anu kok nek nyeprot, Dok. Walah nyeprot. Intan mau? Intan satu, Ibu satu ya. Waduh. Iki Bunda Dewi. Apa Tak nyeprot? Sek bingung aku tak kok ndi. Iya nyeprot. Iya. Mak gua kira anakku ibu mulai jam piro ya go ngerong wong rapat enek bucarek barang. Wis nang direpiu iya, tak repiune sik sabar. Aku cek ning balai desa ya. Iki. Malah nduk ibu-ibu mbok teri barang wayahe bengi, wayahe bubuk. Stop Bu Yuni kalau malam stop. Jangan makan lah biyen pemirsa. Lah ku nyegah iki kadang mungkin tanpa wicara, tanpa kata, tanpa apa-apa wis lara di WA. Kowe nek kurir ning ngarep, Mbok, aku terus piye lah pemirsa. Tuh. Ini karetnya. Wis ngene ae Tan. Ngene ae yo. Nah. Aku tak jengker. Apa? Iki warna Bunda Dewi ndi mang? Bunda wes. Ngene lho. Aku minta tolong piringnya Dewi aja kita ambil untuk berdua. Kan Bunda Dewi kan banyak ada bayi. Kita ngambil secukupnya, ngambil dua. Yang lain ini biar di belakang. Nanti biar direpiu Bunda. Jadi minta tolong aja kok piring lewat kono. Piring Bunda yo. Piringnya Dewi Intan. Iya mas gak usah. Mas kamu udah ngomong sih. Udah ngomong pemirsa tidak ngomong ada. Piye ngomong iya? Piye? Sekarang kamu nggak usah ngomong apa. Udah mau dijawab pemirsa. Halo. Yang bagus dah halo pemirsa. Cek panas ya penjupuk. Iya, Intan ambil lo di sini ya. Ya, ini Intan. Ini Bunda kan anak Salwan. Ini aku. Iya. Ini ambil coklat. Satu yang ini ya. Kisah coklat tak taruh sebelah sini ya, Dok. Duh. Rambiku. Wes matur suwun ya, Dok, dah. Wes, sakmene ya Intan ya. Udah ya, cukup ya. Lagi. Tunggu besok lagi. Alah, kok besok mikir besok barang lah. Wes ngene ya. Yaudah, Dik. Antarkan ke Bunda Dewi ini. Kemarin Intan ambil ke besok. Ya, iya. Ya. Tuh, bentar ya pemirsa tak ngantar ke ya. Bunda coba sorting. Orang lagi HP kok over tuh ngapain mau nang kok Bunda. Bunda, makasih Bunda. Kok Dek sak piring Dek, wis ae. Wis aku mbek Intan wis iki. Wis nanti mam ndak tahan duduk. Duduk dulu. Nah. Oke. Loh. Keri pernah. Amit. Ya Allah, terima kasih Mbak Indah. Iki anu ya Dok ya. Video ini saya buat jam 9:30 tepat. Ibaratnya nanti tak lanjut besok lagi ya. Sini Dok Tan. Intan sini loh, nek kono juga ketok lah Dok. Besok pagi tak lanjut ya Dok ya. Mbah tak tambahi apa. Dan ibu tadi ya Dok tak ceritani Dok, ndah cerita Mbak Indah. Bikin video dan mang lo gawe tahu bacem
saya upload itu jam 5:30 saurunge maghrib. Ini sampai jam 9:30 belum ke upload. Menunggunya sisa waktu 44 jam sisa waktu. Nganggo wifi tak pindah tuku apa kuwi paketan menjadi 50 jam sisa waktu yang tersisa. Nduk. Dadi ya alon-alon baca doa sih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Mbak Indah, Mas Dimas, Kinara. Sehat selalu. Kenapa? Betat. Delok. Loh, anteng-anteng kenapa nek sedadi ngene, Nduk? Betat dhewe ben. Oh, alah, Nduk. Tumbas diganti kaya nggone Kinara terus ditukokno balon ngono ku lho, Nduk, nggone. Lah mesti ilangi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mencoba yang ini nggih pemirsa. Iki lho, Nduk. Iki lho. Amit tangan kiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Nek maem tangan kanan ya. Buka. Alhamdulillah mantul. Bisa apa? So. Ini. Mas ya. Pak yang tutupan esok dilanjut. Wortel ini. Wortel itu bagus untuk kesehatan. Mata. Mbak buka hati bara. Oke. Bawa. Ibu sing jukukno, mangkok. Mata ke ibu. Ibu Pak Intan. Aku. Ya wes. Mangkok bisa ndak ya? Satu aja. Makasih ya. Ada ini pemirsa nek sausnya. Wes dilanjut besok nggih maklum nggih pemirsa. Ini sudah jam 9:30 lebih. Sidik. Mungkin cuaca ya yang menyebabkan wifi itu rondo lendet atau apa ya nggak tahu. Setino seharian ini tadi hujan pemirsa, di tempat jenengan hujan. Sik kenapa iki? Hujan ya lumayan ya kan ya lumayan suwe dari jam 11 mengketok iya mendung perpet ngantek bar maghrib mang hujan. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah nduk jarene apa sudah sok minggu sesuk neh sak jam kok lanjut Jaluk sitok deal. tadi saya Bu Epang cek ning balik desa wis di WA Mbak Ida. Nyaki lho. Bu nyun sik ya. Wedang ronde. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ben? Rio. Kak. Hai. Maem, Dok. Tak kei martabak wae lah. Iya, makasih ya. Iya, no, Sama-sama. Awak pino ngono ki, Dok, ning pojokan ngono kuwi, Dok, Pak. Dalam. Ning pojokan ngono mang asik ngono mang. Iya. Di rumah temennya pemirsa. Jadi ning ngisor ringin mang balik desa ki ning Doain pojokan. tak aku. Iya. Namanya anak muda pemirsa. Ono martabak telur, terus ada martabak manis terang bulan, terus ada wedang ronde atau wedang jahe, enek rotine, enek kacange, enek kolang kalinge, enek bunder-bunder ketane. Dan ini ada piscok.
pisang coklat. Ini Piye ya nek Bunda gawe ya Dewi. carane? Carane nggih, kita beli Ya. kulit pangsit, kulit lumpia. Hmm. Terus tengahnya dikasih pisang. Betul. Terus 100. dikasih meses atau coklat. Betul. Kita gulung, kita rekatkan dengan tepung terigu. Kemudian kita goreng. Iso ora Ibu? Insya Allah. Nek gak iso ya wis. Pengen. Nek gak iso kongon gawe nang makjah iso. Makcah sibuk ndok. Hari-hari ngene iki sibuk. Kan mbok guyu ah. Makjah lucu. Piye sesuk ibu gawe iki? Butuh enek mesese coklat atau coklat. Namanya aku wis. Enak. Makasih ya mbok cukupno. Ada. Ya ampun pemirsa. Besok disambung lagi. Iya, terus ya ini Tas aku dulu ya. mau tidur nyenyak. Wis malam kok lho. Iya. Kok bar mau ya. Paling enggak imben medun sik sekitar Iya, jam 10:30 ngono. Iya. Ngobrol-ngobrol sampe ibu lagi. Ibu ayo cus dulu. Tas. Ya, Wis tolong pateni ndak. enteni bayi mantuk engko. Mbok tutup pintune. Pagi pemirsa, dilanjutkan nggih. Tadi malam dapat 10 menitan lah nggih. Dapat apa, Dok? Semalam dapat itu loh, Dok ya. Dikirimi Mbak Indah untuk bareng-bareng ya nek Bunda Dewi, Repa, Mbah Yi dan semuanya. Nek awak sampai sarapan wis, Dok. Ngewangi Bunda Dewi ki lho pemirsa dek. Ki mah berarti mbok kering no. Pokoknya nek hal-hal tentang perairan, nggih. Tentang perairan, tentang pergombalan ki nek Intan nih pokoknya gercep. Berarti wis selesai deh mbok buang kuwi. Wis laporan Bunda Dewi. Berarti mbok keringno kuwi mang terus mbok taruh di sini, Dok. Ora. Walah, juga boleh bilang begitu. Nek membantu memepekkan itu ya tidak apa-apa. Kita itu saling bantu membantu. Lah saiki gelem ngeringno, gelem ndeleh bak, ora wekku, ora tak pepekno. Ngono ku ya gak boleh. Toto atine sing apik ya. Ya ngono kuwi pemirsa kok tak kandhani. Nek mepet dibantu kadang ya terus dibantu, dipepekno dhewe ya pemirsa. Rentan yo ngene iki. Iki Dek, wis Dek. Ora tak syuting. Bunda aja syuting kok Bu ora. Ora tak syuting aku. Iya enggak Apa, Dek? disekno. Ya kalau Bunda pe kudungan ngene, Bu ora wek, Bu. Aja mbok pepekno. Muni moh tapi engko nek atine bolong ya dipepekno pemirsa. Tapi ki alhamdulillah ya Dek gelem bantu ya alhamdulillah dikeringno. Wis bar karek sak kloter terus dikeringno. Ya wis ngene iki kumbane iki yo. Soalnya kan aku gak tiap hari kok nyuci. Dengerin toh, Dok. Bunda gak tiap hari. Kenapa Intan harus tiap hari? Oh, ya Dek rep mbah neh, Dek. Iki oh iya, isuk carane iki ditwelesi. Dijejer Dok sabune, Dok. Nek sarapan ta sarapan? Yo nek sampah lah. Sing ijek sing isek didekno ning sono lho. Mamse apa melok buwe bayar WIP? Ya wis dah mamse. Genah ndek bengi jek enekno kok martabak. WIP sik tutup. Tukange WIP jek jek iling, Nduk. Wes iling. Wis baru mbak aku. Muni ngene. Dah iya ngono, Pak. Kan aku lagi ke bali desa to Mamak yo. Muni ngene. Aku mulehku bareng Bu Nurul. Aku pe ditinggal Bu Nurul, Bu bareng Bu aku ngono. Nggih. Nyon tanda tangane sedaya. Ya ya kuwi. Dek budal kan ya ditelepon dulu lah. Anu Mbak Yun, anu pun mulai rapate. Niki anu kula ajeng budal. Sik aku jek pertemuan ning gone Mbak Nita apa sapa ngono lho, Bu.
Terus Kang sedelok 8:30 Bu Carik nyusul terus tanda tangan terus Bu Carik ketoke ape mantuk ayo. Bu Carik aku enteni aku gawani. Sing kanca-kancaku ngene, aku roh nek Mbak sampean kenapa gak wani muleh. Megake aku bar ngalami ngoten. Mbak Lis ngoten. Nek aku anu Mbak Lis kok kidul kok arah kidul niki ape ning sawahe Pak Lurah niku enten ula gedhi tapi mlakune alun-alun Bu. Lah wong jam bengi lho Bu mantuke rapat jam 09.00 seperapat teke. Kok gak ngenteni piye gak yo. Uripe kan. Nek jerene sing ngerti-ngerti iku trae sing nunggu sawah, Mbak. Ngoten. Gedhi bayi mlakune tapi alun-alun slendet ngoten. Ngono ki panen. Wedi kula. Tandur iso cak iwak pedanyang kuwi. Nang kuwi jaman biyen sampe saiki gak tau. Ora usah wedi, Mbak. Wong jenenge wong wedi ki wedi ndredeg perkara ngenteni sepi kuwi mau gremes sepi ulane liwat. Kula nggih bar pethukan, Mbak Yun mboten napa-napa ulane mboten ganggu. Ngotang juk-juk ulane menggok terus nyengongok ning ngarepku aku dhewean kan nggih malah wedi ya bayi. Tapi aku tahu nggih. Jaman itu pecah itu brem kalau aku tenan, Mbak. Ning kono ade meh malah ora malah ngungker. Plungker gedhi, Mak. Ireng. Nek kowe iki ora ireng, Mak, ya kaya ula sawa kembang ngoten niku lho, Bu. Cuma mlakune alun ngoten lho, Bu. Mlakune ki nek ula ngoten niku kan mlakune banter sret ngoten niku mboten. Malah nek dhek wedi malah biyanten, Mbak. Nek sing kulone wedi, Mas. Nek ula gak galak kan nek anu malah mlayu nek wong dhek mau dipateni. Lah nek Wong niku mlakune alun-alun kok, Mbah Yi. Kadang kala Bu. Slendet ngono. Terus wis ayo Mbak Yun bareng aku ngoten sing Bu Carik. Pokoknya didekan kaya lek ngatemen kae. Ya, Nduk ya. Bu enak, Bu. Ya. Nek enek gedang raja ya. Gedang raja ya, Nduk ya. Wis gedang saonone wae lah. Mbak Yi enten apa kae? Mbak Mi enten apa? Oh. Enak musis ya. Enak, Dok. Jerintan Bu adekne gawe gede-gede ya Bu. Gak apa-apa. Wong timam dhewe ya kok. Timam dhewe gak apa-apa gede-gede, Dok. Nggih lho Bu niku lho. Piye kuwi mesti timame iki? Wis gak apa-apa, wis tak gorengane. Digoreng sreng. Sise. Enak, Ibu. Heeh. Dikek musis ya. Kan kok matangnya jam piro, Bu? Ya langsung digoreng ya mateng ya mosok ngenteni bar Pak ngenteni Pak Warnadan, masa? ya ora. Wis digoreng langsung, ayo digoreng langsung. Warno, gak warna. Pak Warno. Wis bancai. Mboten mesti wantik, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Senyum sih, Anda. Rosak tanah bagina tabanan. Amin. Mau ngeripiu Ini kan ceritane Popong tadi malam keluar terus ane beli ini. Misal wow dan kae ngono ki blangkemen jarene terus mari ngono terus ane tumbas piscok. Terus ane intan Kurangan pemirsa. Terus iki mang ibu punya ide dibikinkan sendiri. Tak gawekno dhewe, Nduk, sesuk. Aku ngono. langsung sak piring. Monggo dicobi, Mbah Yi. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih ngeten iki pemirsa ndemele. Iya. Iya, Mbak Wawan. Toyo ijek Ning Blora, Nduk. Cek dinas ya. Pokoke aku yang ngudaki Bunda, kok Bunda kadang yo ngejak aku. Wis pokoke iki kontene iki saling piye, Dik? Kayak mendukung. Saling iya. Rono rene ngoten. Wis ngono. Nek butuh kene ya yo. Ya yo. Ayo Bunda, tolong aku repiukno apa piye ya? Oke. Oke, iki suwi aku gak disini apa? Bubur sayur. Oh, iya, suwi, Dek. Nek bayam Mboten, Bu, Dek Dewi bayem no. No, piye ta nek nono piye tangane ta? No. Kinara nek nono piye? Iki pisang tepok. Kuwi lebih jos sih, maksudnya lebih jos sih nek menurutku raja, Dek. Tapi enak.
Gedang rojo. Ya wis sing kepok sing manis kok. Aku Oh, manis. apa kepok? Tuwek. Tuwek. Monggo pemirsa. Misalnya kuning kok. Kuwi dikukus yo enak, Dik. Kuwi dikukus yo enak. Piye nduk tan rasane? Rasane enak. Nah, Genduk ya. enak Dik Dewi jarene intene. Berarti mah satu aja pirang lembar? Wah, iki Dik Dewi kuwi mok kalong sakmono Menawa enek nek 50 bayi nggih. Kliwat menawa, Dik. Iya, itu kan nek bong ya. Gawe anu piye? Piye carane, Dik? Gelem aku. Iki anu ya, Bu ya. Dek, kuwi ya tak critani ya sampean ya. Kuwine modele bundere gedhi. Kuwi wis disempalno makjah satu-satu nggih bayi. Dadi kuwi mah tak kok ning gone jero kresek kene supaya jek tetep lembab. Sewaya-waya sampean ape gawe kuwi karek nyelengkapi ngene. Ora sah otot-ototan kesuwen jepuki ora. Nanti ya. Balap. Dek nek kuwi risol bong kuwi kan modele kaya dilipet kaya kado ngono ya. Terus di Mas Lepet-lepet dilipet ya. Wah, nggih, Bu. Kanan kiri terus dulu. Yo nek ngono ki lek sama apa bung terus yo. Paling bumbune bawang brambang tapi ndek iki nek manis-manis iki nek gula merah. Gula merah ketoke, Dik. Oh, gula merah kok dirajangi. Piye tan? Risol tan. Anu apa? Apa Dik Mang Dik jenenge? Terus salah. Risol bong. Apa lek lumpia? Lumpia, ta. Lumpia Semarangan Isi bong. Wah, enak cah. Lumpia Semarang ya sewu-sewu ngene iki nduk ora dibuntel. Lumpia, Bu. Pripun ya, Bu? Nggih kados buntel surat ngoten nika, Kenapa Bu. dia panjang mungkin ikune kulitnya juga lebih lebar. Gede ada. menawi ngoten. Nek sing lebar mana? Oh iya, Dek, iya pas Mas Dimas apa kok Semarang kan tok rondok panjang panteno. Ibu dong brambang itu lho. Nggih. Tapi maksudnya kan nggih tetep dilipet ngene Bu mboten ngeten tok nek ngene tok gak nggih ucul ya. Iya, iya. Piye tan nek ora enek suarane? Ncis sithik piye. Nggih pun pemirsa nggih demikian konten tadi malam Dek kuwi ceritane review. Lah aku jek ning Balai Desa to. Mbok jenengane ning ndi Mbok enek kurir ning ngarep omah. Celuk-celuk aku jek ning Balai Desa. Ning Balai Desa mek apa? Terus kula pap enek Bucare, enek Pak Karji sekitaran ngoten. Oh ya wis Mbok lanjut. Tapi Ono. kan sedih sampean langsung pulang. Iya, jam 9 kan wis bar, Dek. Lah ya aku semune wong kurire ya jam 9 kurang 5 menit kok kurang piro kurir kok kan anu. Ibumu sedih longkas mulai nduk aku ki ngono. Sedih biasa ki jam 09.00 pokoknya. Jam 09.00 mulai. Teman ki bar aku ngono terus tenan to ternyata Wis mulai. ada kere-kere kalau aku lagi bi anan kuwi zaman mulai. Iya. Kan berarti ya bener ya mau masa ya sampai pertemuan sampai bengi kan Sampai ya opo. bengi ya wis bar. Jam 9 ki wis jam malam wis. Iya lah, Malam wis lah bengi. pas ngono. Nggih pun pemirsa, terima kasih nggih Bunda Bayi Internet. Oke. Doa terbaik untuk jenengan semua. Intan, pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mm-mm.